Dosa apa negaraku iki apa kena walat lan wewelat musibah ra ana lerene Pak No iki MC biyen saiki biyen no kesibukanmu apa no tani lah guys status ngono pripun arep panen ambruk ae ngono to tak komeni ben gak rekoso kowe engko ben gak nandur neh kuwi langsung mbok dol ora tak kon luku langsung kok tukul dhewe to piye no ideku cerdas ya no mlakune kemaki saiki anjir nek drane no metu kok grup arisan gak entuk-entuk metu aduh tuh mbok jiwit to no bumi digoncang lindu alah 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 diembane bumi ning digoncang lindu awake dhewe kudu ngene-ngene baleni masuting barang ngene-ngene ngene-ngene yogane alate di ngene-ngene ya digoleke embane swara nek gempa bumi ya baleni bumi digoncang lindu alah syutingnya kurang syutingnya kurang banter nih nah elak tanggap Sasmito ala Rosta ya mau tukang syutingnya kayak neng gubuk kaya kena anginnya yus oh bakok kena angin kayaknya pulek nah yo. Iki mbok disugok-sugok ne to yuyu. Ketoke kayu ne iki ge anu teles iki. Mataku pedes sak pole. Arep disugokne iki dikeki uyah, dikeki. Kayak lombok pedes iki. Kayune teles Mas, dengan kayune teles. Nih, Mbok Deni ya sing cetek geni. Alah. Angin lesus sasatwa radin lah. Elok tenan ya Al-Rusta pinter sak boleh digulai embanin angin lesus longsor lan banjir bandang lah piye apa kuwi swara apa kuwi oh watune kebleki cengle MC ne MC sing tuwek iki no kowe neh no aja gulukan watu oh ambulane teko nabrak none ora ditulungi diangkat nang ambulan ning ditabrakne. Telepon. Halo. Apa kuwi? Enak telepon barang gempa bumi enak telepon ana. Oh iya. Oh alah. Longsor lan banjir bandang endut panas nyembur. Apa meneh? Iki helikopter. Helikopter. Iki penolong sing kelep. Enek sapi. Dikerek munggah. Gak dasi ngeblek neh ayo samblok kabeh. Akeh gunung muntah lahan. Kuwi muntah mie ayam ngono kuwi. Akeh gunung muntah lahar. Gunung apa Mas? Gunung rek cili-cili. Dang diobel dang gede. Neng samudra.
lagi. Sik, enek manuk priti lili bareng iki. Pres gandel. Ora wi gak prit gandel kuwi manuk titi wiwi ki lho. Manuk sing ra iso gawe susah keng ngedokke nang gone tanggane. Oh, manuk MC-ne. Wi bakaran. Manuk gemari lor, manuk yang sini manuk gue naku gak negeli gak ngunuku ya. Gue pengen kerungu manuk gue negeli piye. Gak piye. Ceng. Satu kata. Iya. Akeh gunung muntah lahar neng samudro arane tsunami. Sasat jagat ki yama. No. Njih, Mas. Bawaku ki ora medeni iki gambarane ning alam donya. Mula saka kuwi saking okehe musibah saat ini mulai dari lumpur lapindo, gunung meletus, banjir di mana-mana, tsunami. Mula wae dhewe kudu nengen iki ngibadahi manembah marang Gustine ben slamet donyane, slamet kubure, slamet akhirate. Amin Allahumma amin. Monggo pun aturke langgamipun apa diajeng? Kuwi bencana kuwi kan mesti ana sebabe to, Mas? Ada sebabe. Kuwi gara-garane wong lanang. Rek iso. Senengane sesedeman kok. Wong ngono. Ning gone corona ke gak nganti 3 tahun ki aku ngerti sebabe. Apa Mas? Wong wedok ngaku salah nu corona ilang. Wong wedok ora mungkin salah kok. Ya ta sing ngebahas. Aja kerantaran. La. Mangga. Kabeh kudu kenek utawa. Mangga diajeng. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran hang golek sing tak sabar. Mobeng mobeng mitir anggarku. Suwon mbok aja ngece kodang kuning agawe pikirku kowe seretireng tak sawang tambah manis Diwaham lihat yen si potong nangisuk ati kekeranan berat mandetik kesan soya dendere son seranani tapi kapulut dendere sakatan rombongan campur sari alor stadong rek singkel kemakaro sarangan profesional audio sound system ina nakda audio sound system jika AA audio video sound system ina Hang golek iki
Terus ke hati. Ke hati, ya. Aku, saya mending aku coba kon ngartek nih, aku gak ngah-ngoh. Trodomiwa amber bingung. Pak Dalam, ya. Pak Dalam. Mungkin Pak Kormat, sepisan Pak Lurah. Di kaping kali Mas Budiono Rahmadi. Iya. Binti Sangoni. Yo yo wilayahmu ngerti ya. Aku. Mbah Lurah iki suwe ra nyangoni aku ora kangen to, Mbah. Lah iya. Usaha ge. Usaha. Ra entuk apa-apa. Piye bar kowe? Ayo, lali to. Salahno njaluk sa. Yen tangu tampi nanggyo pangrasaku tan ginggang sarikmo tuhu nadian kolo kolo duko mimbui tresno kang yakti. Min, melu Alrosta kuwi beban pikiran ya beban mental. Grup yang lagi tenar-tenarnya untuk tahun ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bingah. Dan juga satu spesial buat bosku ingkang miyarsakaken lumantar kanca-kanca putra usaha. Mm-mm. Jangan marah-marah melulu dan jangan pelit. Nah, kalau pelit nanti uangnya saya colong. Oh. Kangen ngati pun aturaken monggo Bibina.
wonten ing Kabupaten Sragen menika wonten 328 kelompok campursari. Heeh. Wiwit saka Orjen, wiwit saka campursari jangkep menika 328. Kagolong Alrosta menika menawi digridke menika 5 besar ya. Heeh. Ning nek MC-ne aku. MC-ne ora kowe. Iya ta. Asem. Lah iya bare kuwi, antune MC aku paling elek dhewe sak Kabupaten Sragen. Kowe iki MC pilihan. Pilihan terakhir. Nah, ya, bener kuwi. Kala-kala kok ya. Engga. Aja semen lawang bagus tresna Bagian siang kalanggahan Pak RT mengke keluarga ageng Demak wonten tata cara pamitan dados semangke nek dungkap purnaning tata cara siang kalanggahan mengke mugi paring sasmita lumantar kula siang kalanggahan nggih delalah klambiku dina iki ya ijo to ben delalah kok Mas aku mari susah wae lha kok iso anger roh gambarku dhewe susah klambiku ijo nek kae ijo genah wong di pangkat jane aku kere pangkat iya, mau tak syukuri mboten dados napa alhamdulillah. Heeh, nah, Mas. Dicukuri, Dik. Ning yange akeh. Alah. Rumah saya kok dina iki suwombong ngono lho. Alah baten 100 ya. Oh, jape iki ya ayakno kemaki. Ramah.
tenan. Mung dina iki jobku kanca-kanca ora tak gawake rokok. Heeh, mergo kowe ora mangan. Mergo bose pelit tok. Aja semar lombok bakul. Panggonane Bawera sementen kaombone tesih kurang Mbayu teko kono-kono galo malah jek ditata meneh kursine. Sampeyan ya jagong. Alhamdulillah ora. Pujanku ati susah yen kangen seliramu kaget nang monggo diaje mengucapkan selamat untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Terus dongamu apa, Mas? Dongane mugi dados keluarga kang ayom-ayom tentrem. Amin. Keluarga ingkang saling membahagiakan. Ya, karo siji kas, Mas. Apa? Muga-muga gak kesleding tackle wi mau. Heeh. Ya, Mas, pesenku siji sok ning di anak aja mbok jenake slamet karo bejo ya. Heeh. Kuwi biasane keluargane gak bejo gak slamet. Aja ya. Iya, Mas. Wis slamet kono ora? Iya, jenengmu apa slamet tuh? Petro. Petro kan, mboten slamet to, Mas. Nek wedok ya aja Tata ngono ya. Mergone ya ora tata ngono maksudmu entuke. Monggo Dik Tata pun lebetke meleh. Aja semar. Oh,
terus tadung rek Bang Anton punya audio sound system. Ini ada audio sound system. Sotengi wong ayu babujanku, ati susah yen kangen seliramu. Aja ngece karo wong ra duwe duwe bagus babujanku. Rasa kangen rapi so mari gune kancane kaya ngon wedhus sing sono abani so so hae hae ye hawane cocok. Cocok. Angging manten. Heeh. Waduh, langsung bersandar. Yo langsung kowe lele jejer kita berdua. Lah kowe? Kowe? Aku berempat tok. Berempat. Wis ngerti ora? Piye, Mas? Ibu iki ngampet ambekan awit mau. Lah kok iso? Ilmu meringankan tubuh iki ambekan pisan namblek lho iki. Oh iya bener. Iki ati nggih, Bu. Langsung bengawan lho iki rono. Ngono, heeh. Wah, ibuke marem ya, Nak. Meringankan tubuh aku ngajari ya, Mas. Ibu iki tubuh enggak ke atas tapi ke samping. SpongeBob. Guyon nggih, Bu. Lah makmen tek loro dhewe iki. Mangga. Urung metu. Adi kepruk kowe ta mulih. Mangga. Aja sama. Kumbang ijam sari
umpama sliramu margi wong maning pun kakang bakal liwati. Katroyo nelikono kuker lan samudra ani kaya manuk kapulut punarai lan memanike dadi ati kali sing tegriyo sami mboten Pak Po. Kirangan. Loh, kirangan. Lah tegriyo enten mboten? Nembe song kok kotak kosong berarti. Nggih. Nggih Pak Po. Mancing nggih. Nalikoni roe dalu. Rusta wes jan jos 5000 apike koyo ngene.
5000 DP-ne, Pak. DP-ne. Lah iya, 5000 aja panjake ya tuwek-tuwek. Nggih. Mantep. Nah, ya sing kayak nana tok tuwek dhewe, Pak. Penyanyine ya kuru-kuru. Heeh, delok kasar diapotas. Oh, engko mulih dicegat lho. Penyanyi rek kuru kan melu arus ta telung bengi ngono genah dadi. Dadi masalah. Mangga. Terima kasih.